Yuk, Bubuk Asmara sik ya, Mas. Bubuk Asmara langkung rumiyin. Yo malik. Ditayepke. Ayo, Mbah, ditayepke, Mbah. Dijawil sik. Waduh, gelange gedine. Lah lek gawe kuwi ya apa. Bentuke kok ya apik men ya. Lah iya. Gelange balung. Heeh. Gelange bandat. Rapiah. Tapi ya apik ya, Mas. Ayo yo.
iki lah kok suwe-suwe rese ora kok. Iki Lah wong jagung dibiwiyot. iki Alah yo. iki malah ra sida joget. Heeh. Malah bubuti telo ki piye ora? Bubuti telo. Lah iya. Ora ra sida panen, Mbah. Ya Allah. Lah ngeren joget keserimpet dicabut, entek suwe-suwe engko lak yo. Hai, ya Pak Yan ra sida panen telo carane ngene iki. Tak Pak telomu. Mbak itu tuti telo. Lah wong wis tanggane. Ya saiki usume saiki yo ngono ki Mas tanggane sinandur awake dhewe sing undang. Iya. Hayo. Ya Mak ya. Catatan sajroning ati katan luntur. Saya merati. Aku kowe dadi garwa. Gubuk asmara. Nggih, sampun katur Pak. Gubuk asmaranipun sareng kesakadang Deksa Music. Saklajengipun Bapak Saklajengipun